matur sembah nuwun. Iya. Gayeng Pol. Kayeng Pol. Lah iya. Arang iki pengrawite do ngantuk kabeh. Oh iya. Ya do bandangan enek sing ngawan barang ngayahi kewajiban. Yo. Heeh. Nduk yo. Anjas mara hari mambi. Nganggo sing kakung nganggo kok Nduk. Iya.
Digandeng ana Pak Senen ya Pak Senen. Oh lah iya, heeh. Wus bejane awak tanah tulus pangestu neng suarane biasa gembeng wong aja gawe wirang matur nuwun ya jan ora kaya biasane piye beda anu lho lah beda kok piye Pak Senen iki lho maksude sing ora kaya biasane iki Pak Senen oh lah iya lagi gesek lagi gesek iki tenan iki iya lagi gesek iya heeh matur nuwun nggih sepisan kula ngaturaken nuwun kula nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, nuwun kula nuwun wonten ing tlatah Padukuhan Gelung, Kelurahan Gari, Kapanewon Wonosari, Gunung Kidul, Nduk. Iya, adicara bersih dusun. Oh iya. Rasulan terus wayangan iki Nduk. Oh lah iya heeh matur sembah nuwun sanget weh kanthi acara rasulan iki ya awake dhewe ya ayo ndongake para leluhur Sri Semara Bumi sing mapan ana ing tlatah Padukuhan kene ya muga-muga ya semul ranggon ing ngayomi para warga ana ing tlatah kene lan muga-muga ya sumrambah menyang kelurahan yo amin lah iya kok Nduk yo donga apik doa terbaik ya muga-muga kanthi anane adicara rasulan iki para warga sing misale nuwun sewu sing dadi petani sing mapan ing Tegal kepanasan ya muga-muga panene nandur tanem dukut sewu tuh ngrembaka panene melimpah amin panene apik kabeh ora ana sing kobong ora ana sing jlebuk pangani wereng ya amin heeh daerah nggon ki pari do dipangani walang sangit kok Nduk oh ya ora apa-apa ning muga-muga ya kene iki ya ora muga-muga panene melimpah kabeh hasile apik ya iki liyane rasulan ngene iki ling antarane ya matur munjuk matur sembah nuwun marang ngersaning Gusti merga wis diparingi panen melimpah utawa istilahé sedekah bumi. Oh iya ngono. Nduk. Ya. Bener ngono kuwi. Bener sedekah bumi utawa bersih dusun utawa rasulan. Oh iya. Heeh. Mula nek wayangan kae paling ora biasa nek nggon rasul kae iki Wahyu Sri Mulih utawa Wahyu-wahyunan. Oh lah iya. Nduk. Ya.
Ya lakon iki sing jumbuh karo kawontenan karo kahanan adicarane ya ujube rasul ya kanthi rasul iki para warga ki nalurekke tradisine nenek moyange sing wis turun-temurun dilakoni ya lan ora iso ditinggalke ora ngasik ora bakal iso ditinggalake lah iya ngantek tekan sok kapan wae generasi kepira-pira wae rasul ki tetep ana utawa bersih dusun ki tetep ana sedekah bumi ki tetep ana oh iya heeh paling ora ya rapat terus nganakake ledikan ya paling ora ya wayangan minimal ki Nduk oh iya heeh nek aku yakin gelung kene iki apa kowe acarane can gedhen tenan oh iya gedhen wis kendhek telung dina iki kayake ya nek ora kleru ya ana jathil ana was kaya sapi turute ya heeh campur sari ya ana ya terus wayangan ya ana ya iki bengi kisul lan kanggo taun sing ngarep sing mendatang lan tambah saya ayem tambah ngrembaka ya pokoke luwih saka sing taun wingi ya lan muga-muga taun sing mendatang ya luwih apik meneh luwih ayem meneh luwih guyub rukun meneh oh ya amin pokoke ndonga apik rasul ki intine ndonga nduk awake dhewe nduk oh la iya heeh matur sembah nuwun iki awake dhewe kudu kuyung adicara bersih dusun namane apa sumampe wayangan iki oh la iya heeh sepisan kula ngaturaken panuwun dumateng Dinas Pariwisata DIY oh iya angka kalih Dinas Kebudayaan Kundra Kabudayan oh iya angka 3 panjenenganipun Bapak Suharno SE lajeng Bapak Rian Eko Wibowo ya lajeng matur sembah nuwun kagem Ketua Panitia Bersih Dusun Gelung panjenenganipun Bapak Mukhtar Kusdianto oh iya heeh SH ya sarjana hukum ya lajeng Pak Lurah Widodo SIP ya lajeng Pak Dukuh Gandung Suwasono sarjana ekonomi ya matur sembah nuwun lajeng para panitia ya lajeng kula ki matur sembah nuwun kagem para warga Gelung Gari Wonosari iki ya wis matur sembah nuwun luar biasa papane luar biasa iki dicepaki fasilitas sing wah nyenengake ati Nduk oh iya heeh papane ning nggon bale ngene iki ya leluasa tenan lho iya heeh penak kok Nduk lah iya heeh iki bengi iki awake dhewe nganti sinden cacah 6 oh iya heeh 6 ngono sapa bae 6 apa 7 ta iki oh ya nggon anune ming tak tulis 6 ngono oh iya sing siji iki dadakan ya lah ya sapa mbuh wis ora roh pokoke enek sing dadakan oh iya heeh sing saka nglebak apa ngendi mau dadakan kok wingi iya tak takoni tenan wingi mulih saka Ponjong iki saka Suradadi wingi iki tak takoni Bu Lia kuwi jenengan ngenjing nderek to mboten oh nggih Pak Jati dimelokke wae men Pak Jati seneng aku ya ngono iya mau ki ngampiri ki wis ana. Heeh. Karepe Bulia kon tengah ning Pak Jati tengah ngono Bulia ngono. Oh iya. Aku ya ning ngarep ya karo glenak-glenik karo ngelok-ngelok iki Pak Jati. Heeh, entuk mbodhe anyar oh ya ora apa-apa. Ki ndah mbodheku sing garwane Pak Jati ki nek ndelok ngene iki endah polahe. Lah iya. Oh ya wis ora apa-apa. Ya perkenalan sinden, Nduk. Iya. Iki ana 7 ya sing pojok kono kae rasah dikenalke warga kene padha wis pirsa padha wis hafal oh lah sapa kae ana Mbok Rup ana Mbok Ipung kae oh lah iya heeh wis apa asmane asline sapa aku ora aku nek njeluk ke Mbok Rup ngono kok iya heeh angger dolan nggone Pak Sulis ki wis tekan-tekano lha Mbok Rup ya Mbok Ipung terigu ya lah iya heeh ya iki mengetan ana Bu Liliawati sing tak kandhake mau iki sing dadakan iki mau oh lah iya heeh terus ana sapa terus ana Bu sapa ta kuwi kaling-kalingan Bu Tarni ya
ana Bu Tarni ya saka Nglebak ya terus pengetan ana Bu Tia ya saka Watu Sigar Randusari ya mengetan ana Mbak Anggi Widya oh ya saka Semanu ya mengetan ana Mbak Via ya saka ngendi saka Pathuk ya ayo cocok Mbak Pia Pathuk ya Mbak Pia Pathuk ya heeh ngetan dhewe ana Mega ya sen aku mengko iki nek nggawa bola bengok ene ya ngono kuwi anggere tekan Mega terus raine wis ora mesake bocah ya ora seumuran kuwi gulune kuwi nggon gulune jare watuk pilek ya padake dianu iwak ngono nggih sembah nuwun ya heeh ora siye ngerti nek wong lara kok senengane kaya ora ya heeh wis tak saka jauh-jauh hari wis tak takoni kuwi tanggal 24 iso ora iso Mas ngono ngomong iso ana bareng tekan dinane iki wujud awake ngregesi ya ngobatke ya engko sore ngono jare ya bareng tekan dinane iki kowe iso tenan ora engko bengi kuwat apa ora ya insyaallah wong wis disaguhi ya ngedur iki mangka telung bengi oh ya ora apa-apa engke hawane adem ya nek bengi iki wis sumuk alhamdulillah lah iya panyuwunanku ki aku kuwi menek wayangan mesti njaluk sumuk ya lah ngopo ya ora krasa nguyuh kok tur wedang saka kene iki mesti do payu kabeh do njaluk jok kabeh iya mergo hawane sumuk ki mesti ya ngelak terus hawane oh iya pengen mik ya lah iya kan sunatane ya kaya ngono kok nduk oh iya siap iya nyintrit runge ya yakin ora cepul ngono nek wayahe lah iya mau asmara ndono wis iki awake dhewe sate ngono macake pamundutan iki ana bintang tamune ora ada toh oh iya tak maca riyen ndak engko ndak ora kober ya iki ana sidiki kene dhewe iki dhisik dhewe mau ya ana dhewe iki sing iki mau tulisan apa panitia sapa wae mau ki ana sawerane alhamdulillah ya matur sembah nuwun 100.000 ya saking sinten iki saking panitia napa panitia 1 mbuh ding iki wis wae ya muga-muga berkah ya terus ana iki saweran iki apa iki ya oh iki ana neh ana nawala nduk oh iya saka penyanipun tak wacane sik ya assalamualaikum waalaikumsalam Bu Cangik yang baik oh mboten Pak niku mboten baik ya kula Pak Supriyanto RSUD Wonosari penggemar wayang kulit sejati PWKS oh ya terus nyuwun lagu sepisan Caping Gunung kalih Gunung Jagung oh ya siap tulisannya gunung iki udah maido wae spesial kagem Pak Lurah Widodo terus keluarga Kalurahan Gelung yo Pak Wasono nuwun Pak Upih yo tulisane ngono wis diwaca apa anane wae ya sawerane 100.000 alhamdulillah matur nuwun muga-muga berkah nganggo kabeh wae ya nduk ya iki ana wis ana wong biyak iki arep maringi saweran iki ya tenan to nggih matur sembah nuwun ya ana meneh iki sing lagi wae ya nak limbuk kula badhe nderek latihan nderek apa iki oh nderek ngregengaken kadang kula nggenipun bersih dusun saking kula Mbah Tukiran Gelung oh nggih monggo ya sampeyan 100.000 ya alhamdulillah nduk muga berkah kanggo kabeh wae ya ana siji engko nek ketelisut nek amplope keri bejane sing nemu ya ana meneh apa ora ana akeh kok nduk ya kira-kira ya 10 oh
ya. Heeh. Wah, kandel wae ya. Heeh. Saka dari CV Kendali Sada Grup Pak Bayu Waskita SSN. Oh ya, kagem Mas Dalang Yusuf. Nggih, kagem Mas Dalang Yusuf semoga sukses selalu. Amin, matur sembah nuwun ya. Nika ngersakaken gending menapa nggih? Oh, nggih, nderek, siap. Kula kinten nek ming nyangoni ngoten ya. Ya ora apa-apa, muga-muga berkah. Sawerane wis diitung mengko wae. Iya. Iki duit lawas ngene iki lho nduk seneng aku. Lah iya. Wis jeleh nyawang duit-duit anyar. Seneng aku malah duit-duit lawas ngono kuwi lho, jaman-jaman cilik aku njaluki duit 2000 jajan ya. Bagianmu? Ya siap. Heeh, ning bawa lho. Manut. Yo manut wae, Pak Senan ki tak kon ngapa wae manut kok. Iya. Heeh, tak kon jumeneng manut. Ning kadang nek kon ngadeg iso angel, karang wis sepuh. Lah iya. Malah jerum. Wayahe ngadeg malah jerum. Oh lah iya. Ning alhamdulillah mbeng iki ora ana sing anyep kok, Nduk. Oh lah iya, ya ming tengenku iki anyep iki wae. Ya engko karepku ki nek men panas iki diobori ngono lho lah iya. Heeh. Ora iso nyaut awake lara gregesi ya. Ora ngerti wong meriang. Lah iya. Aja-aja teler. Iya. Aku gulune drabang-abang ya ngono. Nek iwak. Iya. Ana neh ora? Ana, Nduk. Oh iya, iki saka sapa? Sik tak wacane iki ana nawalane. Oh iya. Heeh. Sugeng dalu Mas Da Yusuf nyuwun langgam sesideman katur Bapak Lurah dari apa iki? Ora maksudnya dari kawan Bapak Dukuh Gelung ya lan ugi Om Gatot Jatayu ya saking kula Pak Agus apa niki? Pakiran Ngelorejo. Oh iya, heeh. Anu ana wiane kaya mau. Oh iya. Matur nuwun samirane 200 alhamdulillah ya. Heeh. Terus tak maca nggon WA, Nduk. Oh iya. Nggon WA ya akeh wae. Ya, iki sing dhisik dhewe tak pencet. Ya. Masda, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyuwun gending aja sembrono ingkang minangkani Mega. Oh ya, siap. Ya. Saking Mas Sutekno Tangerang. Oh nggih. Heeh. Engko nek gara-gara wae bagiane. Ya, heeh. Men bagiane Mas Bagong mengko sing anu. Lah iya. Terus ini ana saka Mas Gatot request dari Bu Sumi Madiun yang berada di Cina. Minta lagu Melati Renonce. Ya. Transfer besok siang, Mas. Oh, wis siap. Oh, sesuk aman. Ayo nek yane iki ATM ki tutup. Oh iya ya, Nduk. Iya. Dibawani transfer 200.000. Oh iya, heeh. Ya ora apa-apa alhamdulillah. Ya. Heeh, matur nuwun. Heeh. Ya. Yana piantun sing transfer. Ya, heeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wau dalu panuwun kula dereng dipun winangkani. Wong nggih, supe. Ya. Nyuwun gending eling-eling Banyumas dibawani. Ya. Sampun transfer 200.000 wonten kene Bapak Karyanto. Nek nang kene iki Mas Karyanto. Ya. Saking kula Sukoco Ketua PWKS Sinunukan Sumatera Utara. Ya, salam kagem para kadang PWKS semoga kompak selalu matur sembah nuwun. Ya, diwinangkani Nduk Mbaka siji. Oh, iya, heeh. Terus iki ya ana WhatsApp saka Pak Erwin nggon aku. Ya, heeh. Weh, lah ayem ana Mega. Ayem jenengan kula remuk lho ya. Heeh. Wah, iki do nonton bareng. Ya. Oh, nggon aku ki sebele ya rasul. Agi ngerti aku. Oh, lah iya, heeh. Matur nuwun, heeh. Terus iki ana saka Hongkong. Ya. Imbang ana katresnanku, ngersake imbang ana katresnaku sing mbawake Mega sak bawane. Ya. Sing bawa dalange ora iso. Ya, heeh. Heeh. Lah iya. Matur nuwun ya ana WA. Akeh tenan. Oh iya. Heeh. Oke, saka permintaan saka Mas Dito ngersakaken. Oh, Mas Dito juragan kayu saking Pracimantara. Oh, juragane kayu jati. Putrane Pak Toni sing tek tanggal 1 Juli wingi wayangan, Nduk. Oh iya, heeh. Ya awake dhewe sing manyang. Lah iya.
ngersakaken prau layar sampun transfer. Oh iya, matur sembah nuwun. Oh. Matur sembah nuwun ya dibinangkani siji-siji. Oh iya, heeh. Lah iya to. Dipinangkani siji-siji bintang tamune ya ana ning diaturi sithik bintang tamune. Ya. Kok ndak gelo tiwas dandan ora entuk gawe. Ya. Wis dibayar ya, Yohan? Ya, diserepake, Mas. Tetuk. Wis rapat. Asem iki prank ya. Hey. Ya. Tansah liwung atiku kayung yo slagamu saya nambahi wangun dasar ayu langsir kuning ora mokal atiku dadi kuning sama sedite aku wis lan saliwung atiku tak bisa lali Cie sing ngedram Sing ngedrang mantek ora kethe. Cie sing ngedram sih. Sapa kuwi? Besti Inyong. Walah, Besti apa Besti? Cemburu. Ora. Lah dene ngapa? Lucu wae nah aku nggarepe kene kan sok kono sok meri. Apa ya? Ala cemburu kan. Lere do netes-netes sok nek meri. Do ngopo to kuwi do ngopo? Niku lho kepethuk madu apa arep? Do ngopo kowe? Nyong ujug-ujug wis di nganu apa jenenge diledeki. Nyong Orang ledeki niki tenan. Kepriwe? Kuwi sing ngedram sapa? Besti. Jenengnya Mas Bandi. Aduh. Ya. Iki sajake bocah kuwi wis tau kenal karo Rusbandi kok. Mantan bojone. Hah? Bojone endi sik? Walah berarti dhisik aku le bojo karo kowe Rus. Lah aku wit SMP bojo iki. Bah. Yo. Siapa sih omong? Hah? Siapa sih omong? Lah biyen kae rak bojoku to kowe dek SMP gek kowe meteng dhisik. Ora. Mergane ketemune ning Parangkusuma. Kuwi. Oh iya ya gek aku ngenyang kowe yo kurang selawe kowe ora sida kae. Sugeng dalu. Dewi Lujeng Dalu Mbak Anik Bloro. Nggih, Mas Dalang sing ganteng banget. Nggih. Kaya ngene kok ganteng. Loh, nek lanang kan ganteng. Ganteng ki ana singkatane. Apa? Gambleh tur ireng. Ya ora lah. Mosok kaya ngono gambleh kok ireng, ora ireng. Dalang orang gambleh ora dadi ya. Oh iya, Deng, bener. Leres no. Irenge kan delik. Nggih, niki ora ketok kok iki kok. Oh, ketok. Kaya nika Om Kenyit nika nggih ganteng nika. Ganteng aku. Gagah tur ireng. Nek aku ora gagah. Lah, Bungker. bah, Mung cilik kok ngene kok. semono kok cilik ya. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Lah nggih sae to. Sae, wong mboten elek. Oh ya ampun, kula kangen kalian jenengan. Kula mboten kangen. Lah, dene wingi SMS Nyong jarene kangen karo Nyong. Ndek nomere wae ora kok SMS piye to? Lah terus apa wingi sing SMS Nyong? Andi. Bukane nyong. Oh, berarti Mas Rus. Ya.
Nyong entuk serasi salaman. Oh, ento Entuk ya. ya. Hati-hati. Amit nggih, Pak. Diambung ya Amit, Pak. tangannya ya. Ya ampun. Salaman sing sedilo lho. Berdiri lah. Eh, Berdiri lah. Ya ampun. Amit sewu ya, Mas. Amit sewu, Mas. Ya Allah. Nyong orang golek njaluk duit. Ya ampun, Nah, kayak salaman. satu. Ye. Ngadeg lah apa-apa. Ya, ana biangane Gatot jatah yo wis tetepan lah, Jan. Wis marai tekan ngendi-ngendi. Anu Pak Harno nun sewu. Nika 100 pun ngambung kula ngampil kali 100. Lah 100 wis ngambung kok. Aku 200 berarti kan komplit ya toh. Ya ngambung ya mbuh oleh. Pripun kabare? Ayang. Nyong malah deg-degan. Jan. Kowe kok kebangetan to? Lah, Aku bojomu nang ngarepku kok kowe ngambungi wong-wong iki yo. nek rek bojo-bojo niki bojo temenanan biyen. Pira biyen. Sing penting kan iki wis tau nyicipi nyong nek Rika durung. Lah, syukur ora ya. Aku ngicipi kurbaka ngecok. Makasih sayang nggih. Ya ampun, tak kepo. Karo sapa? Mau nganter Dedek. Ya. Ya, nanti diantar ya. Mampir Red Door. Wah. Ora oyo. Hah? Ora oyo. Oh, wis tahu. Wis tahu. Ora. Oh, Mesake. iya. Nanti nyanyi ya, sayang. Ya. Wis. Kowe ora saru lho, Tot. Angel. Mosok kaya sapi dikawinke. Jan, angel lah. Iya. Pak Gatot angel. Anggere kepethuk Gatot iki sembrono. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak Biyunge wonten mriki nggih. Nggih. Dereng padha ngantuk. Kowe iki cangkemmu ki ngomong apa to? Priwe maksudnya? Iki basa apa? Basa ki sing apik. Lah nyong kan biasanya bahasane ngene iki. Oh, basa- Nek ora ngapak pira kepenak pangapunten Buk, bahasane nyong kaya ngene, logate kaya ngene. Nggih. Amargi apa nyong kan saka Banyumas. Oh. Nek ora ngapak pira kepenak. Ah. Beda karo piantun mriki. Nek kene halus. Halus ning ngene rada-rada kasar. Oh. Makane mengko nek enten sing ketrucut keprige ya dipangapunten. Ya nun sewu sak Ya. aku takon karo kowe. Nganu ngaturke Sugeng Dalu katur Pak Harno menika. Pak Harno Pak DPR nggih. Sugeng dalu Nun sewu, Pak Harno. Nggih. Nyong malah isin wingi. Pak Harno. Ah, Ke Pak Karno. lah Pak Harno. lah kan yang ngapa kan akhirannya Kak. Oh iya ya. Ya sega. Sego. Ana. Ono. Turu. Bubuk. Ya ora. Lah nek bubuk turuk to, Pak? Hei, Piye, Le? bubuk napa? Turuk. Hei, Lah apa sing bener? Lah kuwi Banyumas mau. to. Banyumas to. Heeh. Oh ya bener, heeh. Lah, bener. ya. Iya. Anu. Sugeng dalu Pak Karno. Nggih. Pangapunten dek wingi nyong ora bisa dugi ngene jenengan. Heeh. Amargi ora dijak. Pak Arno ngasto bawat pusara ngadil pinka wakili warga masyarakat. Nggih. Menika ingkang Kalian putra Pak Bapak. Rian, nggih DPR Pak Rian menika Pak nggih. DPR Pak Sinten? Pak Rian. Pak Rian nggih sugeng dalu ugi kalian Bapak Nggih. Pamong-pamong. Langkung-langkung Pak Lurah nggih lenggah. Pak Lurah nggih. Para nayaka praja wonten ing padusunan Gelung lenggah sedaya. Ngaten nggih sugeng dalu ugi nggih tuku tampah cacahe 7. Tegese Napa niku? Ugi Pak Lurah sehat selalu. Amin. bener Nggih. bener. Pinter gene kowe iki. Lah, Pinter kowe. lah ya teyang inyong. Tayang ki anu pesikaratan kae to. Teyang Teyang. bisa. Ku tayang ki iso. Iya. Coba aku tak takon. Priwe? Nek cara ngapak-ngapak aku nggo bahasa Indonesia, kowe nerjemahke nggo basa ngapak-ngapak. Ya. Inyong Heeh. ya. Aku bahasa Indonesia. Heeh. Bangun tidur ku terus mandi. Enyong tangiku terus adus. Ora tidak lupa menggosok gigi. Ora klalen ngosoki untuk. Habis mandi ku tolong ibu. Bar adus nyong ngewangi biung. Membersihkan tempat tidurku modar kowe. Ayo. Resiki turu ke dhewe. Pak.
Nganu. Pak tukange slenten jenengan mange-mange mang resik-resik sambatan nggih. Priwe sih Le? Gak. Apa ana sing Gak. Aku gak nek saru. Aku ndereke Dek Yusuf ki ora tau saru. Bareng awal kowe cangkemku troso. lah nyong kan bener nerjemake bahasa ngapa karo bahasa Indonesia. Habis mandi ku tolong ibu Baratus nyong ngewangi biung. membersihkan. Wis ora baleni. Ngeresiki. Kayak urung mudeng. Mudeng. Ini jaga YouTube-ku lho. Padahal dolar kuning mengko. Nyong mau diwarai lho. Hah? Nyong mau diwarai mau ngetut naki dapure. Diwarai apa? Mau sih apa tembangnya bangun tidure. Lah iya. Nyong ora mergo kepriwe-kepriwe. Tapi itu njlomprongke. Lah nyong ora ngerti temenanan. Ya udah kan bahasa Banyumas. Lah iya makane Yo ngene nggih. iki sing jenenge Desa Mawacara Negara Mawatata. Kuwi jenenge ora saru. Basa ki dhewe-dhewe kok Lah nang iya. basa wetan kono ana sing dibuka kuwi jenenge dibiak ya Biak. toh. Terus basa sing sisih lor kono daerah pokne Boyolali Mengalor kuwi dibuka ki jenenge dibiyeyekke. Wow. Terus aku tau ning Kidul kono aku takoni niki pun dibuka napa dereng Mas? Buka niku napa? Lha muni dijembeng ngono. Dadi basa ki dhewe-dhewe. Dijembeng. Dadi Medeni temen lah dijembeng. iki Desa Mawacara Negara Mawatata. Dadi nek buka acara jembeng acara. Ya ora masuk. Ya ya. Betul ya. Nggih. Ya. Ora saru ya. Jan. Pada tertib sing pada nonton ya, pada Nggih. Tertib padahal lu jegong kabeh. Ya ampun, Jan. Ning ngene nyong jagong iki duduk. Oh, Pak. Nggih. Ngene iki sing jenenge tertib ngene iki ya to. Piyayi Gelung sak kiwa tengen iki tertib. Ya. Anggone nonton ya padha lenggah kabeh. Aja pada jotos-jotosan ya, Bu. Ning Nggih. nggih nun sewu Pak Bu nun sewu sing mepet beteng atos-atos sing lenggah niki wonten orang-orang do kademen. Apaan? Golek anget-anget. Orang-orang do kademen nek mlebu sarung bahaya. Anak-anak bae lah Rika iki, Jan. Mbak Cange, Nggih. dos pundi wonten pamundhut lagu Mbak Cange? Oh, kathah niki enten melih. Mboten wonten. Mboten enten balik wae ya, balik. Weh gatot iki sembrono to. Batire nyong ki areng ana. Ya nek saru seneng kaya iki. Lah aku juragane saru kok. Kowe iki anu niku pimpinan campur saru. Oh, piye Pak Gatot? Iya. Niki. Oh, iya. Wong iki duwe campur sari ini mesti campur sarine jenenge nyangga dosa. Lah iya. Genah niki. Mesake teman nggih. Nggih, Pak. Wonten Monggo. panjenengan mundhut. Pak Wonten. Garno ngersake tembang menapa? Niku Pak Arno. Biasane Pak Arno iki apa nyit ngene. Nggih. Kelingan iki apa ngono. Tuku bawan cahayae pitu. Kepiye? Mugi Pak Dewan sehat selalu. Amin ya Amin. Allah. Tuku bawan ning pasar Klewer, Ah, ah. mugi Pak Dewan gendang nyawer. Nah, Iya. Lho wait. Dian tenan to. Priwe? Inyong ya arep. tuku bakwan kurang anget. Lah, Pak Dewan nek ora nyawer ya gebanget. Matur nuwun nggih. Anu nggih, Nggih. kalih niki Pak nggih. Matur nuwun. Rika bojone nyong kan. Ah. Nek bojone nyong berarti sing gawa sing wadon. Wong lanang gur kon golek dhuwit Lah kok. iya ke dilebokke leng tikus. Weh, yuh ya Allah. Duwe bojo kone wis ming deter kere. Tenan wis genah. Lah dejer kere sebabe. Lah kepiye anggere kene ming golek tok arep jajan tuku rokok wae dadak golek tegesan sak sing wedok Wah. cilepol. Ngersake tembang menapa, Bapak? Ya Allah. Ya. Tembangnya menapa, Pak? Oh nggih, nggih, nggih. Dalam? Pak, nyongi namanya Pak Dewan dudu Rika, malah sing jawab bapake apa Rika Dewan? Aja sembrono lho iki ketua panitia iki. Oh iya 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 iya. Bayar kapok kowe. Ya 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 wes kalah nyong. Ayo. Caping gunung. Gunung nggih. Nggih. Lambengku tak padakne karo nganu gender sik. Nah. Nggih. Mang jenengan nuwun sewu, tutuke jenengan mang cocok Lah gek cangkem ngono apa to Le? Dadak yo tutuk bareng. Oh biasane nyangkem-nyangkem ke aku ndadak nggo alus. Alah, ning tutuke jenengan mang cocoke alih gamelane iku. Ning ketoke malah apik gam.
lambene dijempengke dhisik. Buka tegese dibuka. Jarene mau Rika le ngomong nek jembeng apa buka. Ya wis dijempengke kali gendere. Iya. Mangap. Saran sae. Saben bengi kowe kok melu-melu to. Lah kuwi yo wiyaga. Mula aku ki arep majang ukuran ning sendoke. Jebul dene- kae dienggo tari-tari. Oh lah bener. Dene bapake mau piantune gede dhuwur. Nek nabung cilik banget. Kowe Ya biasane nek wong ki sing gedene semono kuwi barange mung cilik. Oh. jan Sing ngomong sapa? Lah niku lho bener kok. Sing gede aku lho, Le. Oh. Aku ora cilik tenan, sumpah. Tau Lah. tak duduke brondong gedene sambu. Tenan. malah ora ono ngene Rika. Nyawang alah timbangane turu sore ya Mbah. Sing ngedram caper. Sing ngedraming lirik aku ketoke ngancam cedak bojoku aja mulih kok. Ketoke ingin anu wis ngombe obat turun. Reoni yo. Gak aku dadi troco aku awur kowe. Yen memajang aku nek nyawang lambene Gatot jan kaya ora arep anu wis. Oh wis lah Pak Gatot lah. Yen Ngomong memajang meneh. yen memajang mung karo janur aku ning tak kudange nak wedok sing ayu dhewe. Jare bojone. Tak kutangi Ini kae. Mas Bandi. Nek ngudang banting ngene, tak geyang-geyong slep, tak gandal gandul slep. Nah, ngono kuwi. Apane? Ya mbuh tegese ya nek wong dang wong lanang ngono kuwi. Kita wis ora Jan. slep. Kayak duwe-duwe yo ngeslep. Manake rasane ya tumbas. Muga kok sabune borose pol banti. Dina-dina mung bon sabun ning harepan. Tekan ndi Mas? Tekan gelung. Tekan gelung. Ya. Kembang wae weton Yo. gunung Yo. pajanku yogane kompak gek pira regane ngono iki Murah mawon kok nih. murah to Sekarang mboten didol. sesuk kapan-kapan aku tak nganggo to Nganggo apa nih? Hah? Nganggo apa? Nganggo wiyaga iki Oh. nek selo Yusuf lah Yusuf ora tau selo Rika arep nganggo wiyagane kene. Ah. Wani bayar. Wala yo ora tak bayar wae mangkat to iki Apa iya? ora tak bayar ki bronjong ki mangkat tenan kuwi Mau Mas Bronjong tok. iya nek liyane yo Liyane bira sudi. Mbak nek liyane yo tak sambat bongkar kandang no Yo. Pacitan yuk sorak neroto sarwi eje nang hey Halo. Yo. Sar. sar apa wis ora Neng nyang sar. ngene banti Iya. tes Ya ampun ketemu sedulure nyang. Pripun kabare Pak Sendok? Bapake sehat nggih?
Ya ampun, ketemu Konco sedulur lawas. PWKS nggih. Penggemar Melu PWKS, seneng tekan nggih. kene, bapake Pak Sendok. Sendoknya tambah banyak nggih. Heeh. Sendok mburi kukut nggo tarik Bah. kabeh. Aku mangan dadak wisuh moto emel temen sendok entek nggo tarik sendok. Ben wisuh biasane ora. Biasane. Panas. Dan Sor. untung barang melu to. Ikut supaya selalu untung. Untung. Kayak mbok keplindes truk barang untung kok. Untung. Wong tau serempetan tanggaku ya untung. Padahal yo Untung. babak bunyak lho tak takoni, "Pripun Mas untung Mas kenyit?" Nggih, alhamdulillah aku yang ngono. Parikan ora, nggo dusun gelung mriki, Rika tayang ora. Ngapa? Parikan lah. Parikan aku ya iso dang apa-apa ra iso. Kowe sik coba parik aku. Tuku gelung Heeh. ning Wonosari. Heeh. Mugi desa ngendi iki? Dusun gelung. Gelung. Mugi dusun gelung tansah lestari. Tepuk tangan. Heeh. Rika. Nandur jagung Nandur jagung ana neng sawah. ana ning sawah. Dusun gelung. Dusun gelung. Padha rajin ngibadah. Amin. Tepuk tangan. Ngono kuwi. Dusun gelung. Pinter, Rajin pinter, ngibadah. pinter, Ana pinter. parean meneh. Apa Ya. kuwi? Ngunduh jengkol. Nggih. Ngono. Oleh seberuk. Terus? Mlaku ning ngigel kabutan. Turi Karep turi putih ditandem ning pinggir kali. aku kah. Karena sak- Rika karepen drumus bae Lah lah. iya. Ora kurang dumus kok. Joko tingkir. Ngombe dawet. Sing dipikir ra nganggo Turi kaos. turi putih. Yo. Gur saru nek iki. ya. Ora nggo kaos kok saru. Lah iya padha wae nek wedok ora nggo kaos. Apa kowe tau ngerti? Ora. Ketoke ngene mboke dipe ya dilirik. Tenan kisah iki. Pikirane Mas Yusuf beda sih. Heeh. Positif kok ya. toh? Positif. Positif. Positif kentir. Yo. Tekan panas udan Mas Untung. Ayo. Udan panas aling-aling capek gunung. Oh ya. Lae oe dikendang ya le. Anggo jula-juli mboten, Mbah? Nganggo. Jula-juli ya. Iya. Langsung Dibayar dangdut bae ya kok. Mas Bronjong jula-juline. Le, trole. Mangan kerupuk cok dicampur jayadah ketimbang mabuk becik ibadah. Ya jogetno. Menungso mumpung gesang neng alam donya aja ketungkul mengoyak bondo donya mangeleng ngono timbalan kang maha kuasa ditutupi nganggo anjang-anjang diuruki lago disiram kembang yen salate kuwi mung arang-arang iku tandane sampeyan imane kurang. Hop. Nah, saiki mentan. Mentane piye? Mentan saka sikil tak condro kowe. Sikil Ya. apa? Sikilmu nucik kuwi kramane suku. Terus Cacahe loro kena kanggo mlaku-mlaku. mlaku-mlaku terus Ben ra kecocok
ben ra kena paku sing kiwa nganggo sandal sing tengen nganggo sepatu. Oh ya, nggih. Sikil wae kena nggo tetembangan. Tangan no. Tangan. Tanganmu nucik kuwi kramane astala. Asta. Asta. Lah ya saking mantep kuwi Aja lambeku ngawat kami lambene. sosolen. Heeh. Cacahe loro kok dawane padha. Terus Kene sing tengen kanggo nampa guna kaya. ya. Lah Nggih, Pak. kene sing kiwa kanggo ngapa-ngapa kena. Tangan. Terus bar tangan. Hah? Bar tangan. Bar tangan ana meneh. Aku gumun yen karo Pak Dukuh. Oh, dadi Pak Dukuh. Pak Dukuh kono lho iki. Oh, lah nggih. Saben dina ra kangelan gawe laluh. Lah, Disuguh kiwa tengen padha eluh. Oh. Bareng bubar magrib bingung sing golek butuh. Nek Dukuh kono. Dukuh ngendi? Dukuh kidul segara kono nek kene Dukuh apik. Kidul segara. Ya. Kidul segara. Australia. Nek kene apik Dukuhe. Heeh. RT wae kena hutan tembangan oleh. Lah, Piye? Paling penak kuwi dadi Pak RT. Pak RT. Saben dina mung perintah tanggane. Heeh. Kerja bakti wanita mbok pacetane. Ya. Tiba entuk bantuan kok lali ra pletreke. Kuwi RT ngendi? Kene apik yakin. RT ngendi? Wono dul segara. Aku sih. Sumpah yakin. Nek kene apik. Tenan. Tenan tenin yakin aku ora ngerti. Kebuki wong samene modar lho kowe. Ora, mongko kene iki kumpulan RT. bah. Yo, terus apa maning? Gawe KTP nek ra ning RT ora Pak Lurah, Pak Lurah. Oh iya. Ayo. Paling abote kuwi dadi Pak Lurah. Nadyan kerja engklang-engklang eneng omah. Heeh, terus Nunggu bocah sing padha ya arep nikah. Paitan tapak asma kena nggo ningkat omah. Lurah ngendi? Dul segara kono nek Lurah Pak Widodo sae kok nggih Pak nggih. Alah, padune. Ning mengki anggere diparingi 100 kula mboten nyemoni jenengan. Wah. Telek. Jujur ora ngendi? Jujur lurah ngendi? Australia omonge Mbak Cangik ki monto, Dik. Napa? Oh, Lurah Australia kono to? Australia. Australia. Segara. Iki lanjutke sing bare tangan mau apa? Hah? Sing bare tangan mau lho. Oh iya. Aku gumun yen karo bojoku cewek. Saben dina nganggo kathok abiki. Neng ngarep pawon kok genine mati wae. Bareng kathoke suwek. Genine murup dhewe. Le murup ki mergo ndamu sak kemenge nganti kathoke suwek. Apa iso ndamu nek kathok iki? Maksude wonge ndamu ngeden lho kathoke suwek. Berarti lambe ngendi sing ndamu kuwi le? Lambe dhuwur cangkem. Cangkeme ana wong pira to? Nyong ora melu-melu kuwi ndak seneni netizen. Ngetes jarang gitu. Wong wedok iki cangkeme ning pira le? Loro. Ngerti temenan? Bocah ki Loro. ngerti. Saploke awor Gatot ki bocah ki menjurus. Ngisor dhuwur iki lho. Ngisor dhuwur iki lho. Oh, tegese kuwi to. Ngisor bener. Iya bener ngisor dhuwur. Bener ngisor dhuwur. Wajan. Wes bahaya iki lah. Iki wis anggere awor aku rusak dalangi Mbah Tukiman saestu niki. Apa maning? Heeh. Nggih. Wis rasa oke-oke. Oh iya. Ora usah. Ku anggo tekek lorek ku ndak saru kok. Ora usah ndak ngimbuhi bayaran. Ayo. Yo sithik sing penting disyukuri ra Lah, apa-apa. Aku yo wingi yo wis diparingi Kajian. rezeki. Oh iya, tekek lorek buntute ireng. Najan wis tuwek je iso ngaji ngoten. Oh, lah rak ngono. Duh. Yo gak yo. Yo nak. Nadyan wadon sarto Swara suwe banyu atur Lun, yuk ya penontonnya luar biasa
kebantu polahe ora banget wis ana penarine lah. Ana penari latare Pak Sendo kalian Pak Pentul. Pak Pentul. Mula kok topengku tak goleki ora ana bulgok kene. Wis kabeh gunamu wis kabeh. Iki termasuk nggon aku. Ora. Waduh. Lah kowe iki ora nggo topeng wis jijiki kok. Apa? Heeh. Tenan kok. Aku ku aja meneh nyawang awakku dhewe aku gila bareng ngilo ngono to. Iya terane kok ngene. Sekar bisa gunung desa ngedram semangat lho. Semangat kimpul. Penyanyi sing ngedram. Oh, sing ngedram. Mbokan sih mau sing ngedram pindahane kendang, mbokan sih suwi banget ra ngrasake kendangane soalé, mbokan sih. Ijik pengen ngrasake apa no? Ijik pengen ngrasake. Ya. Nyicipi sedilit. Ya. Priwe? Ayo, Mbok. Ndek dadak ngubah posisi. Ngubah posisi. Nek ora ngubah posisi ora enak lho, Le. Lah iya makane. Kudu ngrubah posisi. Wong ki pakulanane dhewe-dhewe. Iya. Ya wis lah. Sakar bisa gunung desa suwun Mbak Cange. Nggih. Sampun Pak, nggih caping gununge. Gunung sampun Pak Arno, nggih.
Gusti Allah mboten mutangaken kawula mboten kepotangan sah sinampurna. Oh nggih. Wis oleh 300.000 alhamdulillah. Pinten? 300.000. Ngapa? Duduk ngadeg maning. Aku 150. Aku mosok yane kon ngadeg ping pindho. Ngadeg Esuk lah. pun esuk niku wancine ngadeg. Ya kalau mongso iso. Ya wis bener kowe. Lah nggih to. Wong lanang iki kudu ngadeg jejeg imane Ya. Ora perlu neka-neka. Payahe wis wengi ndak engko ora prayoga. Lah nggih. Sak gending nunjukan. Ya. Napa meneh niki Mas Dalang? Sesi jeman sisan sing slendro. Sesideman. Aja sideman din bagi aku. Niki enten, enten praulajar saking Mas Tatok Pakusadiwa. Praulajar iki mau nggih amundutane Mas Dito Juragane Kayu Jati. Oh, kuwi. Digabungke sisan kenton kagem Bolo Masda. Oh ya, Oke. siap. Praulayar. Praulajar. Raula ya. Heeh. Oke. Nggih. Ya ngerti bae nek suarane nyong lagi esek. Heeh. 300.000. Kun aku kok Loh, sing nembang sapa? sing nembang lah kan pun dibayar. Hah? Pun dibayar to. Sing bayar sapa? Ya ya yang Bocah iki mung rebutan duit wae to Mas aku. Maksudnya sing nembang sapa? Sing nembang awake dhewe. Gek sing nampa Mbok Cangik, Mbak Nggih. Cangik. Oh ya apik adil kuwi. 100. 100 wong 100.000 wong loro. Mun entuk sate kuwi engko. Nggo tuku Wah. sotek rampung lah. Tuku sotek. Oh Kowe iya. sik nganggo kok ngono kuwi to. No? Lah yo isih. Ya. Sehat. Ya. Sing cap kaki 3 ke to. Dikurke mawon. Iya. Yo. Ya. Iki mbok ya para kadang widawati iki gila sing nom-nom iki mbok ya kon jumeneng apa piye Mbak Cangik niki. Suruh berdiri mbak-mbak cantiknya. Aku- Bolehkah? Aku tak Bangsa ngadeg mawon. di sampingnya mbak-mbak sing kecil-kecil iki. Semono kok kecil. Iki cilik-cilik iki lho. Oh iya. Ini ada weh ayu-ayu banget Ini ya. kita ayo anu warang gono ngapusi kabeh kok. Ngapusi pripun? Lah kan ngarep kaos kaki sel-sel. Ngertian. Ya Kita ora kok. nek kowe ya ora. Lah apa? Ya mbo. Ya wis asline. Ya. Langsung ya, masukin langsung ya. mawon. Ora layar monggo. Yo. Iki nggo jaga gara-gara kok iki kok. Ya. Oh ya, wis ora apa-apa manut bela karo dalang lah. Heeh. Awake dhewe iki nek manut dalang iki kepenak. Wis Lah, ya. alhamdulillah lho dibagi 100 ki timbang dalang-dalang liyane iku ora tau mbagi. Oh ya. Ayo Pak Sendo. Semangat Pak Sendo. Ayo. Yo yo yo.
nggih, matur sembah. asal pesenan saking ketua panitia. Oh nggih. Ketua panitia Mas Bidit. Nggih, terus Mas Bidit asmane sapa asline aku ya ora patek dong Mas Bidit ngoten. Nggih, kepripun? Saiman, Mbah Saiman. Mbah Saiman ki ngersake lagu Lingkung dijatilke. Oh nggih. Nah, iki nek ra dipinangkani genah do ora dikeke kopi, yakin wis. Watahe Saiman kok tenan aku wis hafal. Ki cetha nek ra dipinangkani ora gekeke kopi. Nggih. Nggih sisan mboten napa-napa. Sisan pokokne ya nok sisan. Mulur sithik. Sisan sing kemringet. Heeh. Ya. Menjadril, Jagungmu sak keringet-keringet. Keringetmu sak Keringete jagung. Oh iya, jagung. walik. Sorry kualik, Bro. Ya. Lagune Lingkung dijatilke Mas Bronjong, Mas Kimpul Ya. monggo pengendange ana loro. Sing Jedruk. siji Mas Bronjong kuwi pinangka tetungguling Wah. seniman Gunung Weh. Kidul. Weh. Yo nglatih apa-apa iso, reok iso, jatil iso, ledek ya iso, ledek munyuk nggon aku kae sing latih ya Bronjong. Digedruke men sing ngedram anu. Lah kok dalange enak-enak ngene iki lho ngene. Gedruke Mas nggih. Le linggo iki sajake le nyante. Bareng entuk 300 kene bagai 100 kok gedruke Mas nggih sisan sing kesel. Niat-niat mateni dagelan ngono kuwi. Gedruke nggo Mas Rus. Mas Rus banpit. Mas Rus banpit. Aduh, senyumnya Mas Rus. Ya. Sidane dikapake liwunge. Gedruk ya. dijatilke. Ya, Oh, ya. Dijatilke. Mas Rus juga. Ayo Mas Ros semangat. Asik asik. Yo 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 yo. Mantap samboyone. Sip. Hah? Kok bisa? Kimpul. Kimpul ngono kuwi entrike sepira ya? Wah, Ora nek semono malah gedhe jane. Iya. nek kentikmu? Hah? Nendikmu? Aku du kimpul dadi ora ngenthrik. Oh. Pinter. Masuk. Hah? Sak wayah-wayah. Yo masukin yuk. Sabda Pandita Ratu Wasiratu Daya sisiranku Jos. Sabda Pandita Ratu Wasiratu Daya sisiranku Mugi Gusti nglelani tresnaku pangapunten
sembah nuwun. Sampun Mas Nggih, Dalang. matur sembah nuwun. Pun Mbak Nggih. Canggih. Nggih, lewung pun mangkani sedaya pun dipinanggani. Karek iki ana turan mengko gara-gara. Injih. Matur sembah nuwun gandeng mboten sah mundur-mundur. Tapi nun. Mundur Kita arep pamit mundur-mundur ngene iki. Heeh, ini gandeng wekdale pun dalu. Inggih. Pun esuk. Injih. Nggih dilanjutke gara-gara melih. Limbukane dipedhot sementen. Ngoten nggih. Sembah nuwun Mas Dalang. Nggih, matur sembah nuwun. Pangapunten nggih Pak Cangik kathah gegojekan keladuwan kerang duga namung kinarya miyak sepring swasana. Nggih, Mugi matur pinanggih sembah malih nuwun. kanthi kebak ing kawilujengan. Amin amin matur Sedaya sembah kemawon nuwun. matur sembah nuwun. Nggih. Monggo wangsul kundur. Matur sembah nuwun. Ya. Iki ya manusia sendok dan kawan-kawan uga rawuh. Ya. Matur sembah nuwun rawuhe. Ya, heeh. Luar biasa semangate. Ya, ayo nduk neruske lakon sik. Ya, ayo. Ning sakurunge neruske lakon. Lah kae sing ngedram ora dipamiti kae. Sing ngedram ora dipamiti. Ya. Ya, arek kelalen lah. Ya. Heeh. Ayo nduk neruske lakon dhisik. Ya, saurunge neruske lakon ya ayo ndedonga marang ngersane Gusti. Kirim Fatihah kanggo para pepunden dalang sak Nuswantara sing wis ndisiki sowan marang ngersane Gusti. Ya. Khususan ilarohi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi para pepunden dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Matur sembah nuwun ayo nduk. Ayo mak tak diraki. Tansah marmemering sukma. Sinukmaya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liya playaping alwuyup. Pindha pesating sumpena sumusu ping rasa jati tan kawusa manjupun Sanggar Sangarup kena gantoku capos Sangrekya Patih Harya sekuni kami sanggari para Satakrama wonten ing alun-alun negari Ngastina.